Kan Mas Dian Wijaya. Kan Mas Dian Wijaya. Seliramu Diajeng Gayatri. Rumangsa ngrates sak jroning penggalih. Sawise pun Kakang ora bisa caketan marang sliramu. Adoh marang sliramu. Menawi ngaten Kang Mas Dian Wijaya. Sedaya menapa ingkang panjenengan raosaken menika datang ben kula penggalih Kang. Yen sliramu kepiye Diajeng Gayatri? Kang Mas Dian Wijaya. Wonten salebetipun manah kula. Menika namung sinerat asma panjenengan Kang. Diajeng Gayatri. Pun Kakang uga ngrasakake kang kaya ngono kuwi Diajeng. Yen awan ora doyan mangan, yen dalu mung tansah isian. Isine mung tansah kudu cumaket caket marang sliramu. Menawi to caket ijek kados ngaten menika lho Kang Mas, lah kok tebih ngaten. Kedahipun rak ijek ngaten sandingan ngaten to Kang Mas. Diajeng. Ijek. Pun Kakang bakal ngantepake rasa tresna sing kumandhut marang sliramu. Saestu panjenengan menika Kang Mas. Menawi ngaten panjenengan badhe mbuktekaken anggenipun tresna dhateng Gayatri. Ayo, padha bebarengan bareng sama nganing asmara. Ben tresnamu lan tresnaku tansah pantil kabeh. Datang bisa gesang sami kopan. Kang Mas Dian Wijaya. Tresna kula kaliyan panjenengan menika kepati-pati Kang Mas. Muga kabeh tetembunganmu kuwi mau ora mung tiriba ing pangucap. Nanging bisa tiriba ing kasumatan. Panjenipun kados ngaten kok Kang Mas Dian Wijaya. Ibu kula penggalih menika boten sampun sampun panjenengan. Panjenipun ngaten. Kaya siniram tirta sawindu lawase katon asrem. Sawise aku krungu isen-isen ing ati kang sedang ngake marang Wonten jayang menika Kang Mas. Boten wonten kakung ingkang kula tresnani. Namung kejawi panjenengan Kang Mas Dian Wijaya. Menawi to kula menika mirengaken dhateng semanten malah musa mesem gantian. Aku kabeh tembang iki mau nyoba ya.
Diajeng Gayatri. Walah, Diajeng Gayatri ora. Kadaya saka gedene katresnanku tumandhut Diajeng Gayatri. Sak obah polahku sak sapa paranku. Mung tansah katon-katonen. Rumangsa kowe kelapukane netraku sing ana mung Diajeng Gayatri. Diajeng Gayatri, Diajeng Gayatri. Mongko nalika semono pun Kakang wis sumpah wis janji marang sliramu Diajeng. Yen pun Kakang ora bisa urip bebarengan marang sliramu, kedhuwung tak entengake marang pati. Mbok menawa iki dina pun Kakang bakal wujudu apa kang dadi janjiku marang sliramu. Diajeng Gayatri, pun Kakang njaluk pamit Diajeng. Pun Kakang njaluk pamit Diajeng. Jenengan Kakang Laut. Pangapuntenipun Raden Wijaya yen menawi kaanggep kula menika ngganggu dhateng panjenengan. Namung kemawon kula badhe nyuwun pirsa perkawisipun menapa satemah ngantos panjenengan badhe suduk salira. Kakang Laut. Sinaosa jojo kula menika mboten wonten seratanipun. Tartamtu panjenengan menika ngertos. Reribet menapa ingkang kula sandhang. Guna menapa kula dipun lairaken jalur. Kedahipun saged ngayomi dhateng garwa ingkang dahat kula tresnani. Lajeng ewa semanten kula mboten saged caket kalih garwa kula dipun rebak dhateng tiyang sanes. Namung perkawisipun ingkang garwa Gayatri nalika blubuk Singosari dados putri boyongan pun ing Kediri Menika ngantos panjenengan badhe nglampus diri. Haji. Raden. Panjenengan menika kalih wonten jagat srawungan kanthi wujud jalu. Kedahipun panjenengan menika anggadhahi watak satriya. Ampun menapa ingkang kados ngaten. Wonten tetembungan garwa sigarane nyawa. Kedahipun dipun rebat saking tanganipun Jayakatwang. Kula kedah rebak. Kakang Laut. Menawi panjenengan boten setya bekti kalih kula, boten napa-napa Kakang Laut. Nanging boten kados menika cak-cakanipun cetha. Laraking tembung panjenengan menika njlongkrongaken kalih kula. Lajeng kedah cara kula ngrebak kalih Diajeng Gayatri kamangka. Kegiatan wonten ing Singosari namung kalih welas gelintir. Saya-saya Paman Jayakatwang kathah kawulanipun. Panjenengan ngendikanipun Raden Wijaya. Ruboipun Singosari Parodra tumpes tapis tanpa tilas kaborot. Sisa-sisane laskar wonten ing Singosari menika namung 12. Nanging najan to namung sekedhik kapitan 12 menawi purun manunggal kula kinten saged nrebahaken Singosari lan ugi saged rebat garwa panjenengan Gayatri wonten ing asta panjenengan Raden. Lajeng sinten ingkang depani anggenipun peperangan saged rebak Diajeng Gayatri Kakang Laut. Raden Wijaya najan to panjenengan menika dulur ketok kuning nanging pangengkuh kula Raden Wijaya pindhanipun dulur tunggal bopolan biyung. Mangke kula ingkang badhe mandhegani nebat garwa panjenengan Gayatri saking tanganipun Jayakatwang. Panjenengan Kakang Laut. Menawi kula nuwun ageng samudra palaksami Kakang Laut. Kula sampun cubriya kalih panjenengan. Lajeng bijak menapa panjenengan saged biyantu saged rebat Diajeng Gayatri Kakang Laut. Raden amrih prayogi sampun ngantos kedangun ingkang garwa cumandha wonten ing Kediri. Dinten sakmangke kula badhe budal badhe kula kempalaken para sisa-sisane laskar Singosari majeng Naranggono
bedah projo ing Kediri beto wangsul karo Panjenengan Gayatri. Menawi ngaten kula nelaken gunging panuwun ingkang atos-atos Kakang Lampir. Monggo panjenengan minggah wonten sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasan ingkang diwasa. Mugi kemawon. Yapa dhateng panjenengan badhe kawujudan. Karya basuki Kakang Lampir.